Ing salah sawijining désa Bumiasri, ana persaingan bisnis perdagangan nasi antara Bumira lan Businta. Bumira jandalan duweni anak loro, yaiku Jaka lan Siti. Dene Businta duweni bojo sing jenenge Agus lan duweni anak siji yaiku Maya. Bumira dagang keliling lan Businta dagangan ing panggon omahe dhewe. Salah sawijining dina, dagangan Bumira rame lan laku amarga ibu-ibu seneng tuku ing nggene Bumira. Dagangan Bumira mesti entek amarga dagangan Bumira enak lan murah. Ing sisih liyane ana dagangan Businta sing larang, rasane ora enak lan layanane uga ora apik. Dagangan kok sepi ngene yo, padahal saiki apa-apa wis larang. Pancen Bu, dagangane sampean kalah karo Bumira. Walah, Bumira sing anake loro iku ta. Nggih Bu, jelasnya Bumira iku mendelek perhatian saka warga-warga sekitar. Iku lak pendatang baru sih. Nggih Bu, tapi Bu jarene sih masalahnya Bumira iku enak. Terus masakanku gak enak ngono ta? Ya wis kono kerja ae ning gene Bumira. Mboten ngonten Bu maksudku lho. Monggo ibu-ibu wonten sego jagung kali sego kuning. Lho, iki sing ditenteni niki lho Bumira sing dagangane paling enak daripada dagangane Businta. Saniki ora perlu metu omah mergo Bumira dhewe sing marani. Malah iki lan jeneng Bumira. Jan aku kepengin masakane. Aku tuku sego kuning loro, sego jagung siji. Kula sego jagung kali. Oh ala iki ta sing jenenge Bumira rondo anake loro iku. Pantes ae masakane enak. Wong ana susu. Mbak Pen kon ngawur-ngawur nek mboten enten buktine. Bumira lho wonge apian marang wong liya. Lah iya, lamene mbak ya dijogo seyuyu. Matur suwun. Monggo ibu-ibu. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya napa Bu dagangane? Alhamdulillah dagangan Ibu laris. Nggih Bu, kan masakane Ibu paling jos. Iso ae, Nduk. Bu, kapan juga aja dibayar? Tanggal selawe terakhir bayari soalnya. Sabar Mas, alhamdulillah dagangan Ibu laku. Sampean ngomong yen sesuk Ibu bakal bayar tunggakan. Sabar Mas. Dino iki kok sampean mboten sekolah? Bu, iya dek, aku mang gak sekolah. Amarga gurune rapat dadi sekolah prai. Wis omong-omongane ayo diewangi Ibu Indri mesti dagangan. Nggih Bu. Bu, dagangan kita kok ora tau telas amarga Bumira dodolan sego. Iya, sakjoke Bumira dodolan sego, dagangan Ibu boleh ora payu lan ora batik. Iya, Bu, telas nopo dagangane. Semenjak Bumira dodolan sini, langat kita padha tuku Bumira. Aduh, nek ngene terus kita kudu golek cara ben dagangane Bumira sepi. Bener iku Pak, tapi kepriye ya carane? Aku duwe ide, piye yen awak dhewe supaya awak dhewe dagangane laris lan ono bayane. Mbak Roro Bu, Pak, ini Bapak dengan dukung dan dagangannya payu dan dagangannya Mbak Mira ora payu. Mbak kula pada tulung, jaluk tulung apa le? Semenjak ana pedagang sebelah dagangan kula sepi lan ra ono pembeli. Ya apa mbak carane dagangan kula rame lan dagangan sebelah sepi. Ono wae carane, tapi ono konsekuensi sing kowe tanggung. Napa-napa mbak, sing penting warung kula rame lan akeh pembeli. Iku njalukmu. Carane DPO tuh tanah kuburan, terus dalan lingkungan dan ireng utawa kresek ireng. Terus saburke ing sekitar omahe wong aja lali monco-montro, montrone besar.
sih ta lagi nangina. Bu, kalau mak langsung ae pun ibu sudah jagungnya setunggal. Pulang nggih sudah jagungnya setunggal. Bungkus napa? Nggih. Loh, Bu, gone kok akeh ulere? Loh, ya apa sih Bu dodolan kok akeh kewane? Pen isane dodolan ta ya dadi kira. Kula nggih mboten semerep Bu, astagfirullah. Kula ndamel nggih tasih isuk wau, ngapunten nggih. Wes Bu, ayo pindah menyang lapak Ibu Sinta. Ayo. Saben dina Bumira dodolan mubeng desa nanging ora ana sing tuku dagangane. Mulai aneh, Bumira dagang koyok biasane nawarake dagangane menyang ibu-ibu, nanging ibu-ibu padha nolak seakan-akan ora minat. Ing sisi lain, dagangane Bu Sinta malah rame. Assalamualaikum. Salam. Bu, dagangannya awak dhewe saiki saben dina kok sepi terus. Ayo dunia dodolan ibu dan salame lan laris nang saiki kan hari ini. Iku ya ora nunduk, iku ya ngrasa mak sing aneh masak dagangan ibu moro-moro ana ulere. Lunga terus wae Bu. Muga-muga rezeki lancar lan dagangane iku laris maneh. Amin. Pak temenan rapi lorongnya awak dhewe. Iya, kat basuku lan sarang teko loro. Jelas Pak, keren kan saran kula. Asik, so gimana iki? Aja lali Pak, upaya ditambahi. Ya apa iki le, Nduk? Kepriye awak dhewe menyang griyane Pak Ustad. Ya iku Mas, ayo Bu menyang griyane Pak Ustad sapa ngerti oleh saran menyang Pak Ustad lan dagangannya awak dhewe bisa bali kaya awal. Ya wis Nduk, le. Assalamualaikum Pak Ustad. Waalaikumsalam. Monggo pinarak lenggah mriku. Nggih, Pak. Niki enten apa Bumira? Pak niki lho dagangan kula kok aneh, saya dina saya sepi lan moro-moro wonten ulere. Niki enten nutup rezekine sampean. Enten carane napa Pak? Dene dagangane ibu kula saged bali kaya awal malih. Carane gampang, sampean pagi-pagi menyang wong kampung lan ndongae ben dagangane laris. Ngalah nggih mpun nek ngoten Pak. Matur suwun. Nggih.